Akase Mbak Nur. Iya, iki lho nyapu. Sampeyan ya mene kowe santai. Lho iya rek, kilo Sabtu malam Minggu. Sampean gak metu ah. Ya metu sing, kok sore. Sampeyan tau tuh mon aku Sabtu nang omah. Ya Iya mesti sih. healing lah. Gak iso aku balik gak metu iku, Mbak. Pod. Cepet motor rasane. Ci erek ngumpul wisan. Ana apa iki? Wis padha masak ta? Lah kok masak Mbak Yu, wong Sabtu malam Minggu kok katene healing kok. Pendek. Kok kate healing apa tek main ngoyo-ngoyo masak. Sabtu wayahe healing anjene ya. Iya. Ya yo rek, mosok kita sebagai ibu rumah tangga Senin sampai Jumat lho, ngetuwet ae nang omah kan gak jalan-jalan. Kan iso anakku budrek Mbak, sumpah nang omah. Sak aku ya. Sampe nang ndi engko? Aku nggak rencana katanya nang Trawas Mbak Yu, aku katanya nganu nang villa. Wes enak yo, aku nang Batu. Sampe nang ndi? Karo aku wis pokoke manut ae pokoke gak nang omah, sumpek. Alhamdulillah kene iki. Gak koyo Mbak Wiwin iki lho. Ya Allah, kerja terus Dibelani ngoyo ya pancet ayo uripe yo. sakno anake. Gak tau ngrasakno jalan-jalan koyo anak-anak kene. Iya. Ngono iku yo selanang wae yo ngandani ya. Ayo. Lek selanang tanggung jawabku pasti yo koyo kita ya. Enggak kerja, Iyalah. dibandani Makanya. setiap akhir pekan mesti jalan-jalan. Sakno ya Mbak Wiwin. Dikepuki kok nyambut gawe ayo. Diperes kok sapi. Iya kandhane kok. Wong lewat, ada wong lewat. Ya Allah, enak rek, yang kene lho wis santai. Ya iyalah Mbak, Sabtu malam Minggu iku lho adek katene lapo, dilungkas mari adek kate budal healing. Sampean lho, bendino lho kerja ae, Minggu bareng gak ono preine. Duwe lho digawe apa? Mbok dinikmati hidup iku, mosok kerja ae. Alah kuwi sak karepe sampean muni apa wae aku tak bisa kerja wae. Monggo. Asline iri, ya. Asline kepingin. Iya, sakno asine ya. Jarno.